Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dina iki, Cah? Alhamdulillah, mugi-mugi sampeyan sedaya diparingi sekar welas kaliyan Gusti Kang Maha Agung. Alhamdulillah, dina iki awake dhewe iso sinau bareng basa Jawa. Halo Ustazah Erna, ing dina iki awake dhewe wis mlebu ing bab 2 ngenani pengalaman sing nyenengake. Lan dina iki awake dhewe arep sinau ngenani struktur teks laporan hasil observasi. Minggu ngenane sampeyan wis nulis pengalaman sinau ing omah sajroning gara-gara COVID-19. Nah, nulis pengalaman pribadiku padha wae nulis laporan. Jalaran sing diarani laporan yaiku samubarang sing diwenehake weruh marang liyan. Kanthi mengkono, pengalaman sing ditulis utawa diceritakake marang wong bisa kalebu laporan. Asile laporan sing wis ditulis diarani teks. Teks iku apa? Teks iku yaiku naskah sing awujud tetembungan asli sing ditulis dening panulise. Nah, sing sampeyan tulis winganane kuwi pengalaman kuwi kalebu teks. Nah, observasi iku apa? Observasi yaiku ngamati utawa ngawasi kanthi permati. Mengamati dengan cermat. Mulane tulisan pengalaman pribadi kuwi bisa uga kalebu teks laporan hasil observasi. Sing bedakake pengalaman karo observasi yaiku nek pengalaman sing ditulis napet ing ati nanging ora sengaja dilakoni kaya sing sampeyan wis tulis wi ya. Nek observasi mesti sengaja dilakoni amarga observasi wis direncana dhisik. Struktur utawa susunan laporan hasil observasi sing nomor 1 yaiku papan observasi. Papan observasi yaiku panggone sampeyan observasi ku nanti tuladhane ing pelataran omah, ing sawah, ing sekolahan, kaya ngono kuwi tuladhane. Sing nomor 2 yaiku tanggal lan wayah observasi. Nah, tanggale pira, wayahe dina apa, sampeyan tulis ing kono. Sing nomor 3 yaiku objek sing diobservasi. Sing sampeyan observasi kuwi apa ae? Tuladhane kayata kembang mawar, wit pelem, woh pari, lan liya-liyane. Sing nomor 4 yaiku sing observasi. Nah, sing observasi kuwi sapa? Tuladhane sampeyan, ya sampeyan tulis jenenge sampeyan. Nah, nek sing nomor 5 yaiku pembimbing. Nah, sing bimbing sampeyan sapa? Sing ndampingi sampeyan pas observasi sapa? Sampeyan tulis ing kono. Tuladhane jenenge ibuke sampeyan utawa bapake sampeyan. Nah, sing terakhir hasilnya observasi. Nah, kabeh sing sampeyan amati utawa sampeyan observasi mau hasilnya sampeyan tulis ing ngisore. Nah, iki Ustazah duwe tuladhane laporan hasil observasi. Ing laporan hasil observasi ku ana papan observasi. Papane ana pelataran omahku. Tanggal lan wayah observasine Minggu awan 6 September 2020. Objek sing diobservasi kembang mawar. Sing observasi jenenge Aura. Pembimbinge ibuke Aura. Nah, hasil observasi kembang mawar ditandur ing pelataran omahku. Ing lemah sing subur supaya tukule uga subur. Papane sing penthak ora kayoman wit-witan. Wite kembang mawar sing isih nom rupane ijo.
Yen wis tuwa rupane soklat. Wité kembang mawar dikebaki eri sing lincip-lincip. Godhonge rupane ijo katon seger-seger. Pinggire godhong rintik-rintik kaya eri. Sadurunge dadi kembang, kuncupe rupane ijo. Bareng wis mekar rupane abang. Gandane kembang wangi banget. Lembarane kembang bisa nganti 10 lembar. Nah, kaya kuwi contone tuladhane laporan hasil observasi. Tugase sampeyan gladhen pribadine observasi utawa ngamati apa wae sing ana ing lingkungan omah. Banjur asil observasi ditulis kaya tuladha sing wis diparingi ustadzah lan kudu manut karo struktur utawa susunan laporan hasil observasine. Cekap semanten pasinaon basa Jawa ing dina iki. Tugase ustadzah tunggu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.